Ngeslot, ngeslot. Lanjut win ya dene BPKB. Waduh. Ya dene BPKB. Iku kula mboten sarujuk niku. Lho kon cocok. Mboten cocok niku. Niku dinamika ratu ning dewa niku ratu sing ning umur dhewe. Ibarate banyu kang bening. Banyu niku lek teng dhuwur bening utawa tengah bening ngesor nggih. Bening. Dhuwur niku butek tengah butek. Sarengku dadi veteran. Lha niku ta? Lah kados pundi kula sampun dawuh dhateng Tara Kala. Menawi mekaten kula ingkang badhe ngandhep ampaing Tara Kala sampun ngantos kedawa-dawa. Mesaken tiyang ingkang jagat raya sing jenenge Tengteng Kebanteng Kedono Kedini. Ya mekaten borong sakersa paduka Kakang Narada.